Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun ngaos langkung rumiyin monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken maos doa ta'allum kados biasanipun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan wa Husain, Sayyidina Hamzah, wal asyaratil mubasyarati bil jannah wa jami' ummatil mu'minin radhiyallahu anhunna wa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa jawdu warturu ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyatihi wa itratihi wa jami'i sahabah minal muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abil Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi wa jami'a li tariqatil mu'tabarati wa li silsilatiha wa jami'i al-awliya il-aqtab, qutbun nuqabah, qutbun najib, qutbul abdal, qutbul rijalillah, qutbul ghawth, qutbul umran wa jami'il awliya'i kullihim. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i masyayikhina wa asati wa jami'a al-awliya tis'ah wa lisama wal awliya wal ulama wa sulaha wal mujahidin fi Kediri Raya wa hawalaiha fi Jawa wa Nusantara kulliha. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
ثم إلى حضرة جميع مشايخنا وأساتذتنا معلمنا مربنا خصوصا مربي روحنا مرشدنا حضرة الشيخ حرير محمد صلاح الدين بن عبد الجليل بن مستقيم بن حسين وأصولهم وفروعهم ومشايخهم وتلاميذهم وأهلهم ومن انتسب إليهم وجميع مؤسسي مشايخ وعلماء Pondok Peta khususan Mbah Mustaqim bin Husain Abdul Jalil Mustaqim Abdul Ghafur Mustaqim Bari Mustaqim Mbah Muslim Mbah Hasbullah Bagi Zaid Bagi Sadiq wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة جميع ahli pondok pesantren Kiai Mojo wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa jami' mu'assisi wa masyaikhi wa ma'ulamai tambak beras Mbah Soehah, Mbah Said, Mbah Hasbullah, Mbah Abdul Wahab, Mbah Abdul Hamid, Mbah Abdul Rahim, Mbah Hashim Idris, Mbah Abdul Fatah Hashim, Kiai Najib Abdul Wahab, Kiai Wahib Abdul Wahab, Kiai Abdul Jalil bin Abdul Rahman, Kiai Kudul Irfan, Kiai Jamaluddin Ahmad, Kiai Sultan Abdul Hadi, wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i muasisi wa masyaikhi wa ulama'i nahdlatul ulama khususan Mbah Hasyim Asy'ari wa Abdullah Hasbullah wa Bisi Sansuri wa usulihim wa furu'ihim wa masyaikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i a'dha'i nahdlatul ulama wa man syarikuna fi ila yaumiddin wa jami'i man yu'allimuna ta'lim al-islami ahli sunnati wal jamaah fi Kediri Raya wa hawalaiha wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila jami'il mu'allifin wal musannifin wal mu'allimin wal muta'allimin wa li majalisi ta'limi kulliha wa khususan ila mu'allifi hadzal kitab al-hikam Syekh Nawawi Sakandari wa usulihi wa furu'ihi wa masyaikhi wa talamidhi wa jami'i man yu'allimuna hadzal kitab wa yata'allamunahu wa yashrahunahu khususan Syekh Ibnu Abbad, Syekh Asyarqawi, Syekh Az-Zarruq, Syekh Ibnu Abdjibah wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila jami'i walidina wa walidatina warhamhum kama rabbawna shighara wa abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa ahwalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhwatina arhamina wa aqrabina wa asharina wa ashabina ashabil huquqil wajibati alaina
وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى أبينا آدم وأمنا حواء وجميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والملائكة المقربين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وإلى جميع من حضروا في هذا المجلس وآبائهم وأمهاتهم وأولادهم وذرياتهم وأرحامهم وأقاربهم وجيرانهم خصوصا في هذه القرية banyakan وحواليها وأصولهم وفروعهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ولحصول آمالنا وقضاء حوائجنا وتنوير قلوبنا وثبوت إيماننا وسلامتنا في الدنيا والآخرة ودخولنا في حفظ الله وحرز الله وعصمة الله وكفاية الله على من يطلبوننا بالحق وهو الحق في الدنيا والآخرة فإن لله الحجة البالغة وإنه على كل شيء قدير ولنفع علومنا بركاتها لتفريج كرباتنا وكشف همومنا وهمومنا وللجميع خصومنا وتعزيم أعدائنا ولحفظنا غذازاتنا وذرياتنا وابنائنا وبناتنا وتلاميذنا من الفتن والفواحش ما ظهر وما بطن ولعمارة بلدتنا إندونيسيا وبلاد المسلمين بالإيمان والإسلام والنعمة والرخاء والأمان والطمأنينة ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Salajengipun maos doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin.
iya kan api juga iya karena saya ini dina sholatul ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung niki makalah nomor setunggal di kitab hikam niku asline mboten enten bismillah. Sing ditulis bismillah niku pun syarae. Sing hikame asli niku nggih langsung makalah nomor setunggal niku. Jadi makalah nomor setunggal niki mboten nyebut bismillah tapi nerangno isine bismillah sakjane ngoten. Termasuk karomahe al-hikam nggih niku ora ana bismillahe tapi makalah nomor 1 langsung bicara soal isine bismillah sing sak temene. Langsung mawon diwaos makalah nomor setunggal sing teng jero kurung. Kula mboten maca syarahe, mboten maca pinggire tapi sing ning jero kurung. Sing tak waca sing ning jero kurung. Mengke keterangane mencolot-mencolot nggih. Minggir ya nengah kula jupukno keng sarah liyane. Sing sampean gawa niku pinggire Sarkawi, tengah Ibnu Abbad. Enten malih sarah Ibnu Ajibah, enten sarah Zarruq, enten sarah Darqawi, kathah sanget sarah hikam. Kula sing pancen niate ngaji hikam yo ngaji sing ning jerone kurung mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur raja'i inda wujudi zalali. Min alamatil i'timadi iku setengah saking tanda-tandane wong sing iktimat diaslekne mawon. Iktimat niku dimaknani Kiai Sepuh tetanggenan. Tetanggenan niku nek nganggo awak ya sendenan iki jenenge iktimat. Tapi sing dimaksud iktimat teng mriki napa? Mengandalkan. Enek-enek wong Jawa ngarani jagakno. Malek jagakno niku barang sing arep teko tok. Aku ngenteni jagakno. Lah jagakno kanca ngampiri. Gak ngaji Kang, sik jagakno kancaku mulai ngampiri. Tapi lek iktimat niku ya cara gampangane ngendel-ngendelne. Enek bahasa serada wong kulonan ngrika daerah Rembang, Bluro sak panunggalane ngeduk-ngedukne. Nggih. Jadi kowe kok kemelu inti Kang. Oh, duit wae kok. Lah iku jenenge iktimat ngalal duit. Ngendel-ngendelne leh duit, ngendel-ngendelne. Lah bahasa Indonesiane serada mirip mengandalkan. Napa? Mengandalkan niku ya sing wis kliwat dienggo piandel, dienggo kemlinthi. Sing arep teko dienggo jaganan mesti berese. Pokoke aku arep ning Surabaya wis duwe dhuwit 1 juta beres. Nah, iku jenenge mengandalkan uang 1 juta untuk menuju Surabaya iku ya iktimat jenenge. Utawa iku mau kowe kok itu meneh Kang. Sajake kok guyang-guyu. Oh, duwite akeh kok iku. Jadi ngendel-ngendelne, ngeduk-ngedukne niku namine iktimat. Jadi lek hasil dienggo umuk ngono nggih. Lek durung hasil dienggo jaganan niku namine
iktimat. Nggih, iktimat. Sejatine iktimat niku kabeh buta. Wong iki sakjane apa-apa kudu enek sing dienggo piandel, sing dijagakne, sing dienggo agul-agulan. Kabeh wong kudu duwe iktimat kuwi. Kowe kok usah urip, Kang. Enek sing nguripi kok. Ngono iku jenenge ngendelne pangeran sing nguripi. Nggih. Kowe kok iso pinter ngono, Kang. Pancen karo pangeran di pinterno. Lah iki jenenge iktimat ala Allah. Nggih. Jadi iktimat kuwi rena-rena, enek iktimat ala Allah, enek iktimat alal duit, enek iktimat alal ijazah, enek iktimat alal bapak. Jane ra duwe duit deh, tapi bapake bar oleh bathi wakeh panenan, bocah ita itu terus moro-moro tuku sepeda motor. Padahal ra duwe duit deh, sing duwe duit bapake iku jenenge ngendel-ngendelno bapake. Enek sing ngendel-ngendelno duwite, enek sing ngendel-ngendelno rasane. Wis aku wis tirakat pirang-pirang taun wis jaduk aku. Iku ngendel-ngendelno lek iso rasa. Iku jenenge iktimat ngoten niku. Jadi lek dimaknani to apa to iktimat niku didefinisekno ngriku mboten enten. Ngentene tenggene Sarai Syekh Zarruq. Enten definisine al-iktimat. Napa iktimat niku? Allah ada men marai ngelmune sik ngelmu kerpekan jagane kerpekan iki jenenge iktimat ngalal kerpekan. Nah niki al-iktimat niki definisine iktimat. Apakah iktimat itu? Iktimat itu hasrul quwwah fi syai'i. Membatasi kekuatan untuk menghasilkan sesuatu. Itu membatasi niku mek iku tok sing iso. Sing iso iku tok. Pokoke lek ora duwe duit terus ora iso mangan. Lah iku jenenge membatasi iso mangan khusus nganggo duit. Lek gak duwe duit gak iso. Lah iku jenenge iktimat alal duit. Pokoke lek ora ana ijazah ora iso nyambut gawe. Iku artine hasrul nyambut gawe dibatasi fil ijazah, membatasi isone nyambut gawe hanya. Nah itu jenenge iktimat. Dan itu salah satu dorongan nafsu kita punya anggapan bahwa sesuatu yang diiktimati itulah yang menghasilkan. Akhirnya ngono. Lah iki kan gak cocok bismillah. Bismillah kan sing ngasilno kabeh Gusti Allah. Nah, ngriki niki. Pun kula terusne leh maknani. Dadi niku definisine iktimat membatasi kekuatan di dalam sesuatu. Bahwa yang bisa hanya itu tok iku jenenge iktimat. Min alamatil iktimat tanda-tandane wong sing njagakno ngendelne alal amali ing ngatasé amal iku nuqsanur rajai utawi min alamati dadi khobar nuqsan dadi mubtada muakhar min alamatil iktimadi iku setengah saking pira-pira tandane wong sing ngendel-ngendelne alal amali ing ngatasé amal iku nuqsanur rajai utawi sudone harapan sudo sampai ilang sudone harapan
inda wujudi zalali nalikane terjadi kesalahan. Nggih niku. Zalal niku nek dimaknani sing asli ora kok kesalahan, inda wujudi zalali nalikane wujude meleset. Napa? Meleset, kadung dijagakno meleset. Nah niku wis orane sing diarep-arep. Mergo sing kan wis dibatesi ku mau. Kowe kok gak ngaji, Kang. Ngenteni sing ngeterno. Nek ora nek sing ngertono ora iso ngaji aku. Ya ora. Delalah meleset sing ngeterno ora teko. Terus arep ngenteni sapa? Nah, iku jenenge ilang harapan, enggak ada sing diarep-arep wis ora enek. Mergo ket awal wis mbatesi, ya. Wis otomatis ngono ta? Kadung mbok batesi, sing iso ngaji ki kami Pak Imron. Mbok batesi ta? Padahal liyane ya akeh, tapi mbok batesi. Iku engko lek Pak Imron meleset ora budal ngaji, wis ora enek sing mbok arep-arep. Sapa sing mulang wis ora enek. Sing iso Pak Imron gak iso. Nggih. Paham nggih? Niku namine iktimat ngoten niku membatasi keberhasilan hanya dengan sesuatu tok, sesuatu yang ditunjuk iktimat itu tadi. Padahal sesuatu itu iso kuwi sakjane ya enek sing ngisakno. Kudune aja njagakno sesuatu tapi njagakno Gusti. Maksudnya ngono lho, aja njagakno sesuatu tapi njagakno Gusti. Lah sing suwering dienggo iktimat menungso iku siji usaha. Bahasane kene disebut amal. Jadi amal teng mriki ora kok mung sekedar ngibadah. Mari bahasa amal niku lek ning bahasa Indonesia atau bahasa Jawa dimaknani ngibadah ya. Amal maknane ngibadah. Padahal sakjane amal iki maknane penggawean. Sesuatu yang dilakukan, dikerjakan itu namanya amal. Mbuh kuwi ngibadah, mbuh kuwi nyambut gawe apa pokoke tumandang iku jenenge amal. Paham nggih? Jadi bahasa amal sing asli dudu bahasa amal sing Indonesia utawa Jawa. Nek wong Jawa muni amal iku maknane lakon sing apik tok. Padahal amal iku yo masih elek jenenge yo amal, diarani amal sayyi'ah ya. Ya ora. Ya amaluna sayyi'at ngono ta? Enek ta? Pokoknya penggawean apa ae sing dikerjakne menungso iku jenenge amal. Lah, ngamal iku umume wong ngarani amal ki enek hasile. Nek amal elek ya hasile elek, nek amal apik hasile apik. Lah akhirnya terus duwe anggepan sing kena dienggo piandel kuwi amal. Paham? Nggih niku mengke dawa pembahasane. Lan pancen niki makalah nomor setunggal. Makalah nomor setunggal niki sakjane mboten napa sele ngaji hikam iki sakjane ora usah kabeh. Ngaji sitok iki tok ae niku wis dadi wis. Nggih, mergo niki makalah nomor setunggal niki ngerangkum isine hikam kabeh. Mengke hikam niki wis sak teruse. Siji bahas iktimat. Nomor loro mungkin bahas amal. Nomor telu bahas harapan, cita-citane menungso, kepinginane menungso. Sing nomor telu bahas kesalahane menungso. Lah, kabeh lakone wong urip jane mek papat iki tok. Apa? Butuh sandaran sing dindelne ya. Butuh jaganan. Ya. Nek pengen mangan ya kudu njagakno panganan ya. Lek pengen bangun omah ya njagakno enek duit. Ra nek duit ya ora iso bangun. Lah iku jenenge sandaran ya. Sing mbok nggo piandel kudu enek. Banyen wong urip kok kudu enek sing dienggo piandel. Ya. Nomor loro jenenge wong urip iku kudu ngamal, gerak bahasa liyane.
Nek ora gerak jenenge wong mati. Mak jentit lolo lobah wong mati. Lho dadi lolo lobah iku apa obah iku tegese urip ngono lho. Dadi lek ijik mak jentit obah iku berarti isih urip. Nek mati ora obah. Nggih. Krana kowe iki urip, ya kudu obah. Lek ora obah jenenge ora urip ya. Tandane wong urip kudu obah. Lah sing jenenge urip kudu enek sing disanderi, sing disandekno. Sing nomor 3 jenenge wong urip mesti duwe rojak, duwe kepinginan. Enek wong urip ora duwe kepinginan iki urip ta ora? Ya ora. Jenenge wong urip normal iku mesti pengen aku kok ning kene pengen rono apa maneh. Duwe sepeda ya pengen duwe mobil kok pengen duwe omah. Joko urung duwe bojo pengen duwe bojo pengen duwe anak. Sak terus pokoke terus rojak. Nggih, paham nggih? Iku pancen gawane wong urip iku. Wong urip kudu duwe sendenan, wong urip kudu duwe gerakan. Nomor 3, wong urip kudu duwe harapan. Nek ora duwe harapan iku piye? Wong kowe kira duwe apa-apa mesti pengen duwe ya. Umpamane menungso lahir kira duwe apa-apa, mesti pengen apa-apa ngono ta? Nggih. Lha nggih, mesti pengen apa-apa. Mergo menungso urip iku mesti ora duwe. Mulane pengen duwe. Menungso urip iku bodho, mulane pengen pinter. Iku wis gathuke. Sing nomor 4 terakhir sing sering dilalekno uga makabeh menungso iku mesti meleset lakone. Zalal iku sing pas karo sing meleset akeh sing meleset. Mergo pancen menungso ngono. Mbok kira iki kowe kuat arep ngentekno sego sak magic jar no. Padahal lagi telung entong ngene wis bot pisan. Meleset karo perkiraane. Iya. Dikira panen tibae ora panen. Dikira wis mergo apa? Mergo menungso iki ora melu gawe urip. Nganggo urip ning ora melu gawe. Tapi kemelinti ngatur urip. Mulane yo meleset-meleset ae ngono. Nggih. Iku mang duwe harapan tibae salah sasaran. Harapane arep gelem dirabi tibae dipek wong liya, meleset. Iya ta? Ora melok ngatur, melok pengen niku. Mesti zalal. Jadi meleset, ngarep-ngarep, obah, bersandar kuwi pancen lakone wong urip. Mulane hikam iku engko sing dibahas ya iki. Nggih. Lah, solusine sitok sakjane papat iki solusine siji. Apa? Bismillah. Angger kowe bismillah, ya papat iku beres. Bismillahirrahmanirrahim. Mergo sing duwe rahmat Gusti Allah. Lah sing duwe rahmat Gusti Allah kok sing mbok arep-arep welase kancamu. Upama kancamu gelem nulung ya njaluk ijal. Iya. Lha nek Gusti Allah urung tau nek pengumuman aku ambekan wis mbok nggo pirang taun ayo ijalono ora enek. Nek Gusti Allah ora tau njaluk ijal. Wong Rahman Rahim. Iya. Mulane sing pantes disandari, sing iso dinggo sendenan, dinggo jaganan iku ming Ar-Rahmanir Bismillah. Semono kok ngamal. Wong iso ngamal iki mergo rahmate Allah. Kowe mlaku mergo duwe sikil, kowe macul mergo duwe tangan. Kowe maca mergo duwe mripat. Sapa sing ngekeki mripat? Kancamu. Jadi amal pun nggak akan bisa terlaksana kalau tidak diberi rahmat oleh Allah. Mulane la haula wala quwata. Ora iso ngamal kowe nek gak dijagani Gusti Allah. Mulane mbulet lek enek wong muni. Pokoke agar ijek iso nyambut gawe ya iso mangan.
Pirang-pirang wong nyambut gawe ra iso mangan. Mesti nyambut gawe kowe sing mangan beras wong Surabaya. Iya ora? Sing gawe klambi, sing gawe kain wong Surabaya sing nganggo klambi wong banyakan. Sing ngendhok pitik sing mangan dadare kowe. Jajal. Jadi ngamal kuwi ora kena dijagane ngono. Menawa iya kowe iso ngamal, tapi hasilnya ngamal ora mesti kanggo awakmu. Lah ya ngono. Sing ngadang bojomu sing mangan kowe. Sing metenteng ngeden nglahirno bojomu sing duwe anak kowe. Padahal sing ngamal bojomu. Ya. Mulane ngamal kuwi ya ora kena dijagane ya. Nggih. Sing iso dijagano sing gawe ngamal. Ngono sakjane. Balik bismillahirrahmanirrahim. Semono golek kowe ora duwe apa-apa, pengen duwe apa-apa. Aja njaluk sapa-sapa. Berharap itu ya hanya kepada Allah Ar-Rahmanir Ar-Rahmanir-Rahim. Gak iso kowe ngarep-ngarep. Ya gampangane ngene lho, lek kowe kentekan bensin sing mbok arep-arep iso ngladeni bensin ya bakul. Lah mosok kowe kentekan bensin goleki tambal ban. Iya ora? Lek nek wong duwe sepeda motor bane gembos sing diarep-arep ya pitulungane tukang tambal. Ya kan yo ngono. Lah kowe iki ora bane gembos malah sing digoleki pom bensin. Golek bensin piye to? Ora dadi. Awake dhewe iki arep kentekan urip. Ya. Arep kentekan urip apa ora? Lah sing mbok goleki panganan. Kok lek isih iso mangan isih iso urip lho. Urip iya mergo dikeki sing tukang gawe urip ngono lho. Jadi lek kowe kentekan urip sing iso ngejoki uripmu sapa? Ya sing gawe urip. Mongko gak enek sing iso gawe urip. Lah berarti rojak pun berharap pun harus kepada Ar-Rahmanir. Begitu pula ketika meleset kesasar, meleset, salah, umpamanya yo menungso iki bodho mesti salah ae. Ya sak pinter-pintere menungso iki ya panggah akeh bodhone timbang pintere. Kowe madhep ngidul ngono mesti bodho ora roh lor, ora roh kidul, ora roh etan ya. Nek madhep ngidul gak roh etan, gak roh kulon, gak roh lor ya. Sing diruhi kidul tok. Lek kowe roh ning kene iki manggonmu mbok lungguhi, kowe mesti ra roh omahmu enek apa ya. Goblok ta pinter ngono kowe. Pinter? Goblok banget. Mas yo kowe ngaku pinter lah ya. Kedunungan lakon sing jenenge lali. Jenenge lali iku ya goblok ngono. Nggih. Wong sampean kon ngeling-eling biyen nek iso mbrangkang biyen piye ngono. Wis ora iso kok. Berarti goblok ta pinter? Goblok ya wis ora iso mbrangkang kaya biyen neh. Jadi zallah kuwi lakone menungso. Kesalahan, meleset, kesasar itu nggak bisa selesai kalau tidak ditolong oleh Ar-Rahmanir. Gak iso. Kowe turu lho, sing dudune sapa ora Gusti Allah. Wong kowe dhewe ngurusi awakmu dhewe ra iso. Lek pas turu ya. Ya tetep mlesete lakon iku patokane ning Gusti Allah. Mulane aja kumandel, aja ngendelne liyane Allah termasuk ngendelno amal kuwi aja. Lah, termasuk tanda-tandane wong sing isih ngendelne ngamal senajan ketoke pas ngamal kaya ikhlas kok aku anu alah dititeni ae. Nek ngamale meleset ora hasil mesti engko nyalahno ngamale. Ngono. Padahal sakjane ya ijek enek harapan, aku salah ora apa-apa. Enek pangeran sing arep benerne kudune ngono. Ora kok salah wis buyar kabeh iki ora iso. Mas ya salah ya enek sing benerne. Nggih. Kasarane mong enek sing dandani ngono. Iya. Sing dandani ya, Pak? Gusti Allah. Salah kuwi didandani liyane Allah ya isih mlesat-mleset ae. Jadi mulane ihdinas siratal
mustaqim. Sing iso nduduhno barang bener ya mung Gusti Allah. Dadi lek diringkes pembahasan nomor 1 niki bicara bismillah maknane aja ngendelne apa-apa ya ngendelno bismillah. Lek sampai kowe ora ngendelne bismillah, ngendelne apa? Dhisik dhewe ngendelne ngamal. Iku engko alah lek ngamalmu meleset kowe ngaplo. Mergo apa? Liyane Allah termasuk ngamalmu kan dudu Allah. Gaweane Gusti Allah. Kuwi ora iso apa-apa lek ora ditulungi Allah. Jaganan kok liyane Allah. Ketemune iki ora kabeh kok. Engko lak kosong kabeh. Wis. Bahasa sing cah sakniki serada umum diomongne sebab akibat. Sing dindelne sebabe. Angger nyekel sebab ya mesti oleh. Ngono ta? Padahal Allah gawe ora ngono. Kudune lek ndelok sing jembar. Allah gawe kenyataane lho, angen-angenen sing jembar. Sebab karo akibat kuwi sing mbok cekeli mek loro. Sebab karo akibat tok kuwi ngono lho. Padahal kudune sebab iki gaweane Allah, akibat iku ya gaweane Allah. Jadi sebab kuwi iso muncul mergo digawe karo Allah, akibat iso muncul ya mergo digawe Gusti Allah. Lah Allah iku bebas gawe sebab ora usah gawe akibat ya tahu, ya enak. Ngono lho. Wes saiki tak kei contoh sing umum ning pikirane menungso. Wong lek muni lek ngene, sing umum wong, iki omongane umume wong lho nggih. Wong lek kepengin sugih ya kudu nyambut. Nek ora nyambut gawe ora iso. Ngono ta? Iku jenenge nyambut gawe iki sebab. Paham ya? Sugih iku. Nah, kuwi mbok anggap patokan, ngono lho. Sing marai sugih ya nyambut gawe kuwi, ngono ta? Lek ora nyambut gawe ya. Ngono apa ora? Kowe lek omong ngono apa ora? Umume wong munine ngono ta. Padahal kedadian sing mbok alami tapi ora mbok delok, ngono lho. Allah gawe iku tibae ora ngono, ngono lho. Ora ngono piye, ora ngono tok, ngono lho. Allah gawe iku papat. Ana wong nyambut gawe iso sugih, ya enek. Enek. Nomor loro, wong ora nyambut gawe ora iso enek. Iku tok sing mbok cekel. Padahal enek kenyataan. Wong nyambut gawe jeleput panggah melarat. Enek ora? Lah ora mbok hitung. Iku jenenge kowe picek. Wong ana kok ora ketok. Ana apa ora? Wong nyambut gawe jeleput tapi ora sugih. Lah ora mbok hitung. Iku jenenge picek. Wong jumlahe papat tok sing mbok hitung loro. Sing teko ngaji wong pira? Wong loro, padahal papat. Tibae sing sitok ndelik ning jero sarung. Sing loro kuwi. Wale sing ketok loro tok. Jadi mesine papat, Allah gawe kahanan iki papat. Ana sing nyambut gawe ya diparingi sugih. Dadi sugih iku ora mergo nyambut gawe, sugih iku mergo diparingi, ngono lho. Paham? Nyambut gawe ya sakjane diparingi. Lek ora diparingi nyambut gawe ya ora iso nyambut gawe ya anu. Berarti sing gawe nyambut gawe sing gawe sapa? Sugih sing gawe. Lah enek sing dijejer ngono lho. Allah yang gawe sugih, Allah yang gawe nyambut gawe. Karo-karone sing gawe Allah, ngono lho sakjane. Nggih. Lah Allah ya tahu gawe sugih tapi ora gawe melarat, orang gawe nyambut gawe. Sapa wong oleh warisan? Lah, iya ta? Ora wong oleh warisan ora nyambut gawe. Wong isih bayi. Isih cilik ya. Lah nggih. Enak ya? Kata oleh lotre. Ya, oleh lotre kan termasuk takdir ya. Nggih. Ora usah nyambut gawe tapi sugih, ngono lho.
Terus enek sing nyambut gawe tetep ora sugih. Enek sing nyambut gawe ya sugih lan enek sing pancen ya ora diparingi iso nyambut gawe, ya ora diparingi sugih. Nggih. Wis marat omahe desa bodho pisan. Wis. Ya. Nggih ta? Iya, ya ora nyambut gawe ya ora sugih. Ana ora nyambut gawe ora sugih. Kok urip ngono ae. Akeh ta ngono kuwi. Lah kok ora mbok hitung? Kok mbok patokan bakal loro ae. Pokoke nek pengin sugih kudu kok iso ngono iku piye? Kudune lek pengin sugih ya njaluk sing gawe ngono mesine ora kok kudu nyambut gawe. Nek pengin sugih kudu njaluk sing gawe sugih. Ngono, lek pengin selamat kudu gawe sing gawe selamat, kudune ngono. Lah saiki enek sing muni ngene. Serada umum neh iki urutane. Nggo tak nggo mbuktekno lek kabeh iku kosong iki ketemune ngene. Umume wong ngomong sae lamune ngene. Bisane urip kudu cukup sandang pangan. Iya. Nek ora iso mangan ra iso ngono ya. Mangan urip iku kudu mangan, lek ora mangan ra iso. Ya, enek sing muni ngono. Ya kowe barang kuwi kok sok. Nek ora mangan ra iso. Wis, akhire disuber meneh. Nah, bisane mangan niku kudu duwe duit. Ya. Iku jenenge iktimat ngalal duit ngono lho. Ya. Membatasi isane mangan kudu nganggo duit. Matamu picek neh iki sak. Lah wong wedhus ora tau nyekel duit ya mangan. Lho manuk kutut lho. Dikurungi ra metu teko kurungan. Ya mek ora ketekong ngono. Ketan ireng teko dhewe lah. Iya apa ora? Wis butuh ngasin ya enek krikil sing nyuguhne. Kurungane serada elek enek sing nukokne. Kowe tau tumon? Enek manuk kutut gawe kurungan dhewe ngono. Ngono ora mbok delok ngono lho. Kok kowe muni bisane mangan kudu duwe duit. Mongko ora ana duit. Kosong apa ora? Bisane mangan kudu duwe. Mongko ora duwe duit. Berarti enek mangane apa ora? Cara kowe lho. Nek ora ana duit ora iso mangan ndak? Lah mongko kowe ora nyekel duit. Berarti wis gak iso mangan ya ora nyekel. Terus diuber meneh. Piye bisane duwe duit? Kudu nyambut. Mongko durung. Berarti mangane ya ora, duwite ya ora, nyambut gawene ya ora. Kenapa kok ora nyambut gawe? Mergo ora duwe ijazah. Ya, berarti mangane kosong, duwite kosong, nyambut gawene kosong, mergo ora duwe ijazah iki enek apa ora ijazahe? Nah, terus diuber meneh. Piye ben duwe ijazah? Kudu mongko ora sekolah. Piye bisane sekolah? Kudu duwe mongko ora duwe duit, kosong kabeh ora. Berarti gak iso urip to, wong kowe ketawal semune. Nek ora mangan ra iso urip. Goblok ora wong muni ngono kuwi. Sing bener iki diwalik. Nek gak urip ra iso. Iki bener ngono lho. Ya, lek ora urip ra iso mangan. Berarti lek wis urip tetep iso. Kudu yakin mergo sing gawe urip ora kowe, ngono lho. Sing gawe urip dudu panganan, justru diwalik. Sing gawe panganan iku wong urip. Iya ta? Lah kok goblok kok rombongan. Nggih. Oke. Jadi sakjane sampean ngaji hikam sitok iki ae.
lakonono sing tenan iki bar iki ora usah ngaji hikam ora apa-apa. Lho tenan. Wis beres kabeh urusane. Diberesi Ar-Rahmanir. Mulane biyen wis diomongne to. Kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillah fa waqtau. Endi apa ae urusan rojak, urusan ngamal, urusan salah, urusan apa ae kok ora sambung karo bismillah terputus. Terputus iki basane gagal. Ya, ngono ta? Masih cara hitungan wadah kaya hasil, tapi gagal. Hasil duit akeh, tapi mergo ora eling Allah. Ya panggah duwite tetep ana, matine tetep. Mergo sing gawe urip dudu duit ngono. Lah pantes wong duwe duit iki urip lak sing celengane akeh ra mati-mati. Pak Harto mesti ora iso mati duwite akeh ya. Jadi tetep sing gawe urip Gusti Allah. Tapi wong kadung iku mau atine wuta, ketutup jenenge kasar, jenenge kafir. Kafire ketutup pikirane, ketutup kesadarane, ora paham, ora ngelingi, ora nyadari lek sing gawe kabeh iki Gusti Allah. Pun nggih. Sementara globale ngoten mawon makalah setunggal. Ya niki mengke dieling-eling solusi 4 persoalan penting. Jadi wong urip iki duwe persoalan penting, siji butuh sandaran, nomor loro butuh gerakan, nomor 3 butuh harapan, nomor 4 butuh penyelesaian kesalahan. Ya. Keempat-empatnya hanya bisa diselesaikan oleh Ar-Rahmanir Rahim. Wis kuwi kesimpulan dasare. Terus karo Syekh Ibnu Athaillah digawe kata-kata sing luwih datar meneh, ora ngomongno bismillah blas iki ya. Mek muni ngene, tandane wong sing ngendelno ngamal, maknane ora ngendelno bismillah, ngono lho. Tandane wong sing ora ngendelno ngamal kuwi lek ngalami meleset wis gak enek sing diarep-arep. Berarti gagal total. Lah nek isih duwe Allah enggak apa-apa. Kowe kok lara, Kang? Ya ora apa-apa. Lah kowe lek lara lek gak iso salat, Gusti Allah sugih kok masih salat ora usah ngadeg ya oleh kok. Mergo duwe Allah. Iya. Lah nek sing ngukur kowe lah ngono, waduh. Aku salate gak sempurna cah. Mergo ora iso ngadeg. Malah kowe dhewe sing biji ta. Wong ora jagane Allah. Lah nek jagane Allah penak. Tengok-tengok ora iso obah, mergo pancen gak iso obah, mek atine tok sing muni Allah, Allah ngono tok wis ngibadah wis. Nggih. Sakjane Allah iku Ghafurur Rahim, Allah iku Rahmanir Rahim. Allah niku Ghaniyul Hamid, Allah niku ala wis sembarang Allah itu. Mulane njujuke awake dhewe aja ngendelne apa-apa, termasuk aja ngendelne ngamal, tapi ngendelne Allah sing gawe ngamal. Sing gawe ngamal Allah. Nggih, termasuk engko sing gawe hasile ngamal ya Gusti Allah. Ya iku mang contone sing ngeden pitik urung tau tumo nenek pitik kok ndadar ndoke dhewe ngono ra. Sing ngeden ngendhok pitik sing mangan dadare wong banyakan ya. Ya iya. Dadi martabak, dadi apa-apa. Niku kira-kira lek pitike paham ngono dikerumpiung pitik sak Kediri ngono ya. Kalang kabut lho bakal martabak iku ya. Jare pitik iki sing ngentekno ndok kowe. Kalah kowe. Iya lek pitik siji lek pitik 1000 ning ladung kowe ora. Babak bunyak. Jemene sak gedene pitik wong. Tawon sak krumpiung ngono ae nguber kowe kalah. Ya ora. Terus wedhus sak Kediri ngerumpiung bakal sate ngono ora. Iki sing ngentekno cempe kuwi ya iki. Remboke cempe iki ngerumpiung ngono ya. Kalah ora. Ya untung karo Gusti Allah ditata gak ngono kuwi. Jadi mengke enten juntrunge dhewe-dhewe. Pokoke intine aja lepas saka bismillahirrahmanirrahim. Mungkin niku mawon mugi wonten manfaatipun. Monggo diakhiri ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at tarfa'una biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dhurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadara fi majlisina hadha min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-syarri wal hidair. Allahumma ja'alna wa iyyahum minal alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minasy syakirin wa minas sabirin wa minadz dzakirin wa minal musinin wa minal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu wa tanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina bi halalika haramik wa bi fadlika amman siwak wa bi ta'atika ma'syatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhu man tasha' wa tamna'u minhu man tasha'. Irhamna rahmatan tughnina bi rahmati man siwak wa aghnina minal faqr wa aghnina minal faqri ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Oke, Fatihah di waos sareng-sareng menek mbon dugi iyyaka nasta'in dibaleni ping 11 kalih ngrentekno hajate piyambak-piyambak. Hajate jenengan sing penting napa? Pas iyyaka nasta'in ping 11 niku disuwunaken teng pangeran nyuwun dewi-dewi tapi kok macane bareng-bareng. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad